Dibantu kali Mbak Rini napa piambakan? Oh Mbak Rini ya. Ning uripku yen ora ono seliramu masuk bar ini liramu uwe sora kroso lewat tembang kangen aku titip sayang tresnamu mring seliraku ora bisa ilang. Pun Pak Marti sekitar ge mantep kandane ya mantep angger MC ne Pak Tomo impun lah sindene Mbak Rini cocok nggih nah. Cocok Pak nggih cocokne niki Pak nggih Ganesha Pratama Mahaya Morodati Belimbing waya wengi udan krimis rawis uwis banyu kang tumetes dadi sesinggonku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jron yen ora ono sliramu Mbak Rini sumilire angin tanasa dudut kabu rasa mo
tombo tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi. Lewat tembang kangen aku titip tresno, opo pancen sliramu uwis ora krasa. Lewat tembang kangen aku titip sayang, tresna mumbreng sliraku ora bisa ilang. Masuk. Apa lali, apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung tansah setya ngenteni ngenteni baline endah manis semu. Liwat tembang kangen iki wujud katresnan aku. Sembah nuwun Pak Parti awet berkahipun.